Lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Sapa sing arep mori putih? Sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompakan. Kono kowe nyambut gede. Wong tuwa enek nesu ngono ya aja. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing Cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula atur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Karena ini disponsori oleh Gareng Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya gareng penyet. Wong kowe iki tindinge kowe ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok koyo gurak manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggih ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja barang. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ya, kan sayang kepada perempuan, iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta menyayangi. Ora sayang. Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lah aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalem. Ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong gitu. Ya. Loh, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saur. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggono utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta.
Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresno Waranggoyo. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresno Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik ya lho. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis malah gol to apa kuwi? Sunlight. Ya Waranggono dibawani ya. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, monggo. Nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak, aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning sarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah, profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang mong nganggo Kang sehat to Mas? Janor Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. Ora, kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah Mas. Dalang wajahe abang kabeh. Ha iya. Wis. Wis mangar-mangar ya panas kok. Heeh. Panas ngesor dhuwur Mbak Niken. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesor ki arang-arang lho panase. Tegese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Ulang nggih. Wong edan. Tapi ya maksud kene wong tok kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Out. Kumbang sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah
ambune lho. Eh? Ambune. Rodok rono. Nah. Ambune pripun to, Dik niki? Anu, lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik, tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu deh, Mas. Irungmu wong wis ngerti mambu kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar, ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah, lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to, Mas. Lek omong ki ndak ambekan dhisik. Kulo, Mas kayak ndang mari to, Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan ki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Wah, aku ya lali, Deket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pangestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crik. Suarane ora crik. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora, ngopo? Ayo Pak De, kita kerja semangat pagi. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Ya. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya to. Iya, Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol, tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Ya, Monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah ya. Kowe didu karo nikah. Net wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaten. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enak-enak nih. Ala wis sampeyan bene. kok di enak-enak nih lho. Ala wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten apa-apa. Di enak-enak iki gak apa-apa. Mboten apa-apa. Kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapano kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten apa ya. Oh, lho ngakoni aku kula bae. anggap mbah piyambak mboten. Bae iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh, ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Baleni mau aku ndak candak. Ora kendange mandek malah apik lambemu, Nduk. Tung drampok. Dah. Ngono ya. Ya, heeh. Kok kendang kok diampok. Anu, poma dikeparke iso gak? Iso. Ayo. Iso. Sik to. Mbak Niken. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong parko iki kok iso tekan silat iki to. Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Ora sadis men to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Parkoe.
Aja-aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki mah guyon. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Ane ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mung ngene kaya spanduk keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kowe. Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Dalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Dek, nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parian mboten? Oh, parian. Harian Mas. Malah iki mesti anu Kula ki. nyuwun niki Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Ah, lha pripun? Iya. Satu Parian dulu. mawon, pariane loro wae, perwakilan. Ayo. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata iki piye. Nah niku mawon Mbak dari sini mawon monggo Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku Mbak kok ngundang Mbak. Mbah. Hah? Sudarungan iki. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo Mbah, ayo Monggo Mbah. Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek anten kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putihnya boyo. Nah. Bayar rambutnya ora dibayar kok. Kowe bocah iki. Lho kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara pengedolan. Lho ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Iya. Hei. Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes ku lho sing ngendang ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parian mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling capi gunung. Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedepi tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. ki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ana sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya.
Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing kenong, Mas, mburine sing kenong kan. Ah, ora sing ono, telet diteno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian wadon san Ora sah di win suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? Upin Ipin. Ah. Upin Ipin versi jumbo. Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Gareng. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah. Kan wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309 CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Mane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugareng saking Semarang Jawa Tengah. Yuk Komplit. Jos Dek jaman
ilang gone padha lara Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Hah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki klasik oke, modern oke. Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Luar biasa. Nggih, tenagane disimpen sik, Mbak, mengke melih. Nggih, katuran lenggah rumiyin. Nggih, Simbah Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Mbak Niken, Mbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca. Niken Salindri. Monggo. Kene Ken, monggo. Mentaram yuk. Sekarane ayo bangun bareng-bareng. Pokok sak-sak. Ayo sing rukun. Ayo. Mas Gareng. Kowe iki ngopo? Arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye to? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik, kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah, mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangen to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik ngono ya. Menake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam, Kang Mas. Sehat ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salingan. Tibos padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing tasik nem kathah lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih Sahayu. Nggih Kang Mas. Ya ampun, pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi ya. Lah, Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sangat kalih napa Mbah Hano. Nggih, ning niki simbah durung dereng kepareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Nggih, alhamdulillah. Nggih mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Dungane. Kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku kula kangen banget. Nanda Salih, ayo. Aku lah mau lho Mas. Niki mau kula ana bunga lho Mas. Bungane ngapa? Bungane ngapa Cahayu? Tas napa jenenge tas lenggah to, nggih to. Lah aduh, iki nyapa? Wis alal bialal karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar innallaha masabirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Lho aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene iki. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Mbah. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni, kuwi ngelingke. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim.
Astagfirullah, umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tak bacok tenan. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cepak panjang umur. Sampean ki sudarungan berarti. Lah iya. Sepurane lho Mbah, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi manten. Aja teko, aja kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane ora sak karepe dhewe. Ya kan ya, ya kan ya. Tasik. Ora terus sak karepe dhewe. Gaya acara kok sak karepe dhewe. Lah aku kan yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi. Lah ben tak tekani kok. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke angger sampean cepak baskom tak sumbang. Ya sok wis. Sok lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih? Sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masaku kompakan. Kono kono nyambut gede. Wong tuwa nek nesu ngono ya aja ta. Ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Mas. Cedak ana menatine rada anu. Nggih, ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Lah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal napa, Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sando iki bocah iki syaratane elek. Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irung? Lah bar kuping mesti lara. Malah saya nemen. Wiwit cilik gilani saiki kok. Ya ora to. Wah kok. Biyen yo ngono kuwi, cilikane lak ipel-ipel ngono kethok aku. Pati gareng. Wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora iso kok. Nek iki pancen yen iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah nggula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Menika Bapak Majen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, monggo Pak Sus pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. Wonten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Tintingane Mas Sigit aku tak golek nang. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, 2 kali cok, ompake. Irian barat, wilayahku. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayahku. Irian barat, Irian barat, Irian barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak
Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun nih yang mana? Ini beliau. Harus yang nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, bener sing ndi? Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Iku nek kuwi ora jen nek kuwi iblis. Aku Lah. kali mlebu kendi lho. Niki berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senane kok. Lah Mas, kaya squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Mbak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho mboten napa? Lho mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, enggak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju ki ngopo Pak, maksudnya? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ini tangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri bos Bosone apa? moro sendiri bosone. Pak Sus, Ya. nyuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Ayo. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kula tangan Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. Lahir di daerah Desa Wotsogo, Kecamatan Jatirogo. Wah, pundi Tuban. niku? Oh, Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh Jati Srana, Jatirogo, Jatipuro, Nggih, Tuban. Jatirogo, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Dunedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu le Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Pacake ukurane sami kalih kula niku, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah Tak oversize. gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, Macan. tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Karo pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Ah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil, sindian kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Ye, Sambil yo. fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya. Makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak ini Dalang, ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Badhe. Wis, nah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Amun, paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Monggo. Nggih, anu menapa lagunipun menapa Pak Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa, Bu? Napa remenanipun? Ken apa? Ya lagu Ambyar bisa ya Mbak Niken Nggih, nggih. saged. Biasanya ada teksnya, ini enggak ada teksnya tadi. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa, suasananya enak.
cuacanya sejuk ya kan. Banyulangit ya, Banyulangit. Nah, monggo monggo. Banyulangit, nggih. Apal to Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora aku Maksudnya ki ya? gor genane tok iki anu kongkonane Mas Bayu mau. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA ora ngono. Pokok senengane kok nyandut-nyandut daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis gak ada syukur ya wis ngalih kono rasa melu kene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa Pak? Jaket ukurannya apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Ah sirik gue mau. Oke, nek lagu ambiar iki lagu. Banyulangit nggih. Oh Banyulangit. Ayo coba digarap gamelan Banyulangit. Banyulangit. Maka. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal ya Cah, disiapke. Maka. Yo. Cocok. Dhuwur.
sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alone pipi suwera weruh senajan ngomongin ngalem ngalem ning dadaku tambah ono rasa kangen ning hatiku ngalem adem kesiram udan jam yo banyu langit sing ono dhuwur kayangan watu gede kelingan mendungi udan tasono atine wong sing setyo janji sepreta sakelingan adepe gunung rapi pura melu padamu ngomong ke apa adepe gunung rapi pura sing ning langgan Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lungane ra nganti suwe-suwe nganti kapan tak enteni satekan. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Alhamdulillah. Matur satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Mas Mbak Gareng. Dawuh. Satu pertanyaan. Menapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? Kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya bukan. Saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini, aduh. Itu ada japaron, ada Oh gitu. kambu, ada. Jangan tersinggung, jangan tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan. Tepuk tangan untuk terima kasih TNI semuanya yang sudah malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun duduk guyub, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyub dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, betul. Doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang. Doakan kalau bagus kenapa di divisi nggak kita tanggap. Kan gitu, nggih. Mohon doanya nanti ya, insya Allah. Amin, ya. amin. Kita aja terima kasih. Pak, tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Setuju. Muga-muga udan terus. Ngopo to kedungane? Ya aku ra katut to. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siap, Pak. Maksudnya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju lo, probos, baju loreng. Kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. gareng to. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf. Nggih, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih, terima kasih. Monggo lenggah malih, mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Jarweng matur. Terima kasih. Wah, gareng itu. Alhamdulillah. Waduh, Jan. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezeki. Salah. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Iki mau aku wis diwenehi lho. Pipi. Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Ndek iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho.
Arep dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ah, Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kek di oh kene. Ngapa? Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kae. Oh, Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikah ini suwe-suwe saya pinter ini aku. Ayo. Kowe kelas pira ta, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Oh, panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Agamane kuat. Kaya wayang. Wayang ki lek makin cedhek karo dalange iki berarti watake iki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe? Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo Nggih. berarti padha karo si Lintang. kae lho. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tuwa kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu, di masa muda zaman sekarang, saya tuh berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik nggak kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kayak Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene Yo jajal yen ora bayaran. dibayar lah atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Dan ati. berarti sampean lek gorek materi, berarti kan sampean duduk wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni nguyuh. Wah kok malah warna-warna. Kaya bos, yen tak goleke. Apa? Tak goleke calananku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jaipong. Iya. Lah yoga. Oh, Lek kae gagah. malah kae dadi mokondo. Iya. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Winong, kene Mbak Winong. Ayo. Sampe iki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, nah. Ayo.